Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Alvin Huda. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Alvin Huda. Ya, di konten kali ini saya dan teman-teman ini membuat vlog. Ya, vlog ini bertujuan kita akan jalan-jalan rumah mobil. Nah, jalan-jalan ini mobil silean. Kita tidak mempunyai tujuan dan mobil ini juga silean. Terus pokoknya ini ikuti terus kelanjutannya ini, pokoknya langsung kini melayu para ngetan kok pergi ngidul. Oke guys, langsung. Ben sampai telok Silean. Nah, berhubung ini mobil silean, ini pokoknya lolos kemarin salah ya rapopo, tapi capek ra duwe. Halo, nah ini Pak supir iki lho ya, Pak supir iki Sik bujang. anu ya sik bujang. Iki mobil silean iki supire yo aku nyilek. Jadi iki Saya kelas e. Nanti saya kelas e. wis ora saya kelas, itu kono ST cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi channel wong Channel nyong. channel aku dhewe. Boleh ya channel aku dhewe. Ya, dino iki aku arep jalan-jalan nek nggo mobil pribadi. Alhamdulillah aku iso tuku mobil ya. Mobil tahun piro, Lek? Iki tahun keluaran 30. Ya, alhamdulillah ini mari hasil jati. Sek. Lah rekam. Oke. Mari jual cepat jati. Nah, dol kabeh dhewe oleh iki mobil. Lah iki lho ora berekam ya. Dol direkam. Loh. Baru. Variasi terbaru. HP versi terbaru. Terima kasih yo. Selanjut. Jalan-jalan menuju ke Kampung Gadis. Oke. Wah, iki lho guru iki. Ngono iki lho sing sowan ayo. Terus. Tresno. Gak apa-apa senajan mobil silean. Siap. Yang penting Jalan-jalan. masuk. Sementing kok ono solare. Masuk mobil silean kan tetep ora sak apa-apane aku nilai. Supir bolone dhewe, terus solar atau bensin kan tetep butuh dhewe. Jadi tidak semuanya silean. Kancane ya kan. Nyilek lah mobilnya tok. Los. Mobil yang gini pekane. Wayahnya. Wayah dhewe. Asline iki aku yo wong sugih lho. Asline wong sugih aku. Coba iki lho, mau sombong. Dadi mobilku ki dititipane dealer. Siap. Nah ngono. Dadi aku wis pesen kuwi 2 wulan ora teko-teko omah iki ketok kleru alamat mbok piye. Aku wis ngelu ngrasakno ngono. Lah 10 turun bayare. Lah kan aku kan yo ora kredit ta wong. Ya ora kredit, Ora wong sugih kok yo ora kredit ora cash ora kredit lho wong sugih kok. ngimpi. Ora kredit iki. Sing ayem ya. Cash tadi duit. Kredit ra mregawe. Lah terus bayar apa? Wong aku lho jenengku terkenal ndi iki. Dibayar turu. Wong ning Bank BRI enek, Bank BNI enek, Bank Mandiri enek. Jenengku akeh ning ngono. Bank ning bank-bank akeh jenengku. Makane aku terkenal iki. Ning bank-bank biasa. Lho iki saiki teko pom bensin iki petrol bensin. Tuh, delok. Tak bojone. Tak dono video cel. Oke, guys. Sementara mampir tuku bensin, guys. Ditemani pegawai pom yang cantik-cantik. Aduhai. Yes. Kita tuku solar atau tuku bensin ki? Tuku solar. Iya, bersama mbak-mbaknya yang cantik-cantik. Siapin halal.
gua. Nah, ini ngisi bensin. Dimulai dari nol katanya. Bisa buka toren. Bos. Oke, guys. Jangan grogi, Bos. Bensin tetap safety, kita tetap bermasker, tetap jaga jarak ya Mbak, tetap jaga jarak aman. Oke guys. Anu rada biur. Hawane panas koyo atiku saiki. Pak Ustad. Oke Pak Ustad, jangan lupa subscribe. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Alpin Huda. Oke. Kagak tam memang. Gitu ayo. Perlu. Loh wes bar. Yang kono ngomong tuh. Wonge aduh. Oke guys. Bang Salam beli roti, assalamualaikum Zojati. Bang Salam beli roti, assalamualaikum Zojati. Ya guys ya. Posisi kudanan ra gelem opo niku jenenge. Bener-bener gak gelem Lah resep. ya. Gak gelem ngangkat. Kudune nyekeli tangan. Masa aku ning jaba. Wih, jumpat oli. Ana seneng ngarep. Jeglat nonda. Baca dong. Awak dek mau beli gak mati? Ya, wih ngono nonda. Kapok siji. Ngono dah. Sampe kena. Ngono ndah lho jeglat nonda. Ra apa-apa ngono dah. Kapok siji nak wis wae. Kok dipasang nih? Karete jukuk karete kok dilem neh kok mah. Wah lah terus nang aku lah. Salin mereka kan? Salin mereka. Terus salin ini. Jangan mampir rumah kono. Mandi lah. Wah, kayak main lah. Jalan Gajah Mada terpantau hujan. Kerak. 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 Suara ya. Cek. Suara aku nek ngetan aku. Mana ngetan rada dilapi kabeh. Bareng-bareng lapi. Ini maksudnya nek anu panjang iki. Oh, belok toh modele jet linguis tuh. Ya, ini adalah karena ada apa nih jenenge iki sing bluret-bluret iki jenenge apa, Tim? Apa? Ngono iki lah. Apa sih? Lha pokoke iku lho, sentoke iso ngelapi sentok koyo anten ketemu lho. Aduh. Angel. Aku Pak Fauzan ki malah wis petek celangap gitu wis. Ora ketok. Ya piye? Ora kene ngono. Takon medun delok lapi. Ayolah ya. Kita orang kaya. Cek 800 meter iki. Ya dilepas ya. Apa medun ke orang kafe sawangan. Halo kata rame gitu. Masa iki kok? Enggak lah. Saya setahun ini. Orangane sing tahu lah. Jaga lo. Hah. Orangnya lah. Orangnya biasa. Ya mau bangun ini. Apa tak bangun ini mesti wong gelem to ora karo aku. Umur yo padha, sepadan. Nah, cuma iki barengan pula lagi lulus. Setelah 400 meter, tujuan Anda nanti berada di sebelah kiri. Saya kira kan medak warga. Aduh, angel. Aduh, urip pek rabi ning ngene judul ra teko-teko. Aduh.
ngarep lho, perbatasan to kae. Ya, ngarep perbatasan. Sana-sana ya. Langsung ngedrift, lego Endi? slinger. Ora enek. Di kali iki. Kali. Kowe ngapain nang kali ya? Lha iki. Aduh. Kene. Iya. Tujuan Anda Explore, guys. Explore. Iki penjaga warungnya. Explore. Ki mau santri. Aku tidak mampu. Lo ora mampu. Rombongan. Hei Gus. Super nggane sambat. Bar sunat. Malah gila dong wong. Saya Kang ngopi. Enaknya di dalam apa di mana ini? Hujan. Udanan kok kono jero. Pripun, Gus? Adem kayak anget jero. Beli kopi. Niki pripun? Surya dhisik. Halo, gimana guys? Pesan dan kesan Anda? Mumet siraku. Warak. Pripun Pak Supir? Pripun Gus? Nih. Kendal ben. Delok tutorial nggawe kopi lho. Aduh. Wong angel-angel. Tujuane neng ndi, parake neng ndi. Aduh. Tujuane Ngawi. Gawe kopi ini padha Mbak ya dudek. Wis pokoke ngono lho iki. Jadi kita tujuane ning Sugiwaras, mampir sik ngopi, parking kok laporan ning Gusti Allah. bersama teman-teman santri. Keng jering ngopi pesene es. Pon. Pon. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube Alvin Yuda.